Astagfirullahaladzim. Boleh piye? Astagfirullah. Urun 50 ya. Ora iso. Ayo berhenti. Berhenti minum. Lagi berhenti. Kok ngendi iki mau? Dengkule ditekuk. Ora tak gagas. Ora tak gagas. Sampean wae. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Sampean wae. Aku tak terus ning ngaji iki lho kok iso. Aku ngene. Masya Allah. Jangan kamu berbuat gini. Ngene nakal. Lah kowe nakal. Kamu jangan berbuat gini. Sekali-sekali kamu Lebih begini. baik gitu. Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. Siapa iki? Mas Jo Kluthuk. Ya anu lagi Ustaz politik lagi. Sampean pun kula kandhani pun ngombe-ngombe. Jamane pun jaman tuwa. Jenengan wis saya tuwa. Arepe diparake ngendi? Kulun nafsi dail kotul maut. Wong sing kedunungan napas besok kajemput dening maut. Kowe nyapa kok ngombe ngopo? Sapa ya pon nukokne aku? Lho. Wong aku tuku dhewe. Senajan to sampean tuku dhewe ning sing rusak ya sampean-sampean dhewe, ning dampake ning gone keluargamu dhewe. Mesakno bojomu, aja omben-ombenan. Iki ngono minuman setan. Nek iki mbok ombe terus setane ngombe apa? Nuturi aku apa wis keluargamu wis usus supaya jenenge sempurna. Astagfirullahaladzim. Manusia punya masalah, Allah punya solusi. Manusia punya kendala, Allah punya kendali. Fafiru ilallah, dibalekne karo Allah. Nyapo sampean kok ngombe nyapo? Enak kurang jajane. Lho ngomong doae sampean. Ora wae iki banyu putih kok dira. Astagfirullahaladzim. Boleh piye? Astagfirullah. Urun 50 ya. Ora iso. Ayo berhenti. Berhenti minum. Lagi berhenti. Saya arahkan para alim ulama nate ngendikan sapa wonge sing bisa nyingkri pekat penyakit masyarakat uripe bakal manfaat. Gandulo sarunge yai. Ndenge tak gandul lah kok sarunge melorot yaine tak katok. Eleh labemu. Kok iso. Kalau ombe gak kecing. Ayo. Kalau ombe kayak itu. Assalamualaikum. Assalamualaikum Pak Dalang. Waalaikumsalam. Oh ya itu wek. Dalang ki adalah makrifat pemimpin. Bek, Dalem. aku putune Kaji Ismail. Dulure Gus Idam, kurung ngono. Terus kowe arako sak enakmu. Jenengku asline Gus. Turunanku kabeh Gus Nur. Gus Muhammad Saleh. Iki ya Gus asine. Gus Sun Gondrong. Iki asine ya Gus. Apa ya kuwi? Iya Gus. Apa kuwi? Ya Gus ya. Gus apa? Ya Agus iki. Kowe ora ngerti nek aku asli. Ora ngerti urutan. Nek iki asli Gus. Nek aku ora tak duduk-duduk. Nek niki lak kritik asli. Yen tinggal ndamel sokok pantes to? Pantes. Damel sarung ya pantes. Pantes lah dunia. Niki sik terah saking Sunan. Nah, Sunan. Sunandar. Ngawur ae. Aku rumangsamu biyen yo nyantri kok iso. Sik golek. Ayo, tak terusne. Tak tuturi ngene lho. Jogen tuh karo mendak kok sikile. Jajal. Mendak iki Kok ngendi iki mau? dengkule ditekuk. Ora tak gagas. Ora tak gagas. Sampean wae. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Sampean wae. Aku tak terus ning ngaji iki lho kok iso. Aku ngene. Masya Allah. Jangan kamu berbuat gini. Ngene nakal. Lah kowe nakal. Kamu jangan berbuat gini. Sekali-sekali kamu Lebih begini. baik gitu. Aku golek ngombe ya ditonton Tuhan. Nah, ngono lho. Wa ma'akum aina makum. Nah, iki lho. Iki. Aku sama kita percaya. Apa kuwi, Bos? Anu. Tuhan itu selalu bersamamu. Nah, kuwi lho. Kowe aja wedi kliru, kowe aja Kowe wedi. kudu isin karo Gusti Allah. Nah, kuwi lho. Aku kok Nyapa, Mas? Apal mek kuwi tok. satu lagi. Satu lah kuwi. Bahasane iki pangkasan. Wonge lek kuwasa ya. Oke, Wah, Mas. mungkin, Pelan mungkin. bebas. Pemimpin ini bebas kok. Mulai ketoprak aku pemimpin. Nggih, nggih, nggih. Sakwise Pak Sis Leres. nyekel. Nyekel. Sama papat nganti bubrak. Tayub.
Tayuk nyekel. Loh, iki tahu sapa iki? Sapa ketoprak tahu, sapa wayang wong ya tahu, sapa tari ya tahu. Malah sing terakhir iki sapa rumah sakit dingenane iki. Sik ya. Nggih, Iki manggane kan urung anu, dhewe. urung jaipong. Dereng-dereng. Jaipong. Nggih, Jadi kuwi ben jaipong. Nggih. Engko terserah engko sing bajing bajingane Mbak Elisa. Sing bajing, sing nembang. Nembang, Sing nembang bajing. nembang bajing entak maksudnya. Sing nembang. Oh. Itu bajingane. Oh iya iya iya. Loh, ada salah loh. Maaf. Kata-kata kadang-kadang non sewu. Bajingan ki kadang-kadang wong ki mikir elek. Tapi sejatine iki bajingan ki sopir napa, Bos? Sopir sikar lho. Sopir sikar ki bajingan. Iya, Loh, bener. Bajingan nih bahasa Inggris. sopir sikar. Bajingan nih yit karo her. Yit tinganan, her ngiri. Ngono lho. Ki jane bakal rating kira sisi iki. Ora kok. Hai. Kurang ngerti tuh. Bahasane Mas Gondrong ki bahasa Sanskerta lho. Hiti apa? Basa nguk. Hiti apa? Sik tak critani. Sik hiti apa? Itu Hit. nganan. Salah. Loh. Hiti obat nyamuk. Kok hitung nganan itu? Dagelan arep apik-apik kok entahi. Pripun jajal? Basa nguk kuwi basa Inggris. Nggih, Mas. Ngono. Pripun? Nggih, nggih. Kowe ngerti bregeteng. Bregeteng Bregeteng basa sing Belanda. bregeteng sing karo Bregeteng soto. Slametan. Karo soto kalau soto lawe bregeteng. Kayak bergedel kayak. Ngono. Ayo Han. Ayo, Nah, saya. langsung intro nduk. Terus itu tak tolong. Mbak Elisa ya tak. gini. Wis, Per. Introne pripun? Intro. Introne ya kok intro saka kendang jaipong lho Le. Kendangnya pripun? Truk. Tur ditak-tak delan-delan tak terus ditak delan-delan Wis, tak. Per meneng ae. Sing itu ben kene. Aku jurusan tari Tuk. Iya, roh SMKI to biyen. Lah, STKW kok iso Nang STKW. joget Rantoyo putra-putri bisa. Jajal, blindrong jajal. Nyempure. Jajal kon blindrong jajal, Blindrong, blindrong. Blindrong jajal. Blindrong. Ayo. Gak wadeg. Lho linggo manut lho. Wong darani ini rok neko. Kongkon manut aku gak kok kongkon. Ngono. Kok iso blindrong mesti ngene to. Neno. Sineng. Aku lek kok pacake Gatotkaca ngono. Biyen tak dek ngene. biyen sik gedhi Garut Kaca lek cilik iki Garut Beling. Yo. Nduk. Ngene lho. Lho, Ngerti lho, Mbak. Taten Jawa Timur iki. itu. Penonton tenang, Sang. ngeten iki penonton iki mulai pun nggawa dhewe-dhewe. Lah iya tenang wong satu lagu lagi. Oh, kamu di situ nembang. Oke. Oke, sewengi wase lakoni satu lagu lagi. Arang lho poso wayangan iki. Arang Aku nopo? poso mesti wayangan lho. Nggih. Satu Dadi lagu. sak karepku iki kok. Iya, Mas. Pak Harus mulai to. Pak Harus balik. Sinten jare poso arang wayangan? Niki seminggu ping 3 wayangan terus kok mangsane. Wong sugih ngono. Sampeyan dasak ngenteni sing nanggap. Lah, niki- Mas Rudi iki wayangan dhewe. Sampeyan ki yo ngisin-ngisini. Iki Mas nggih. Ayo. Karo Rudi bocah sing tak tresnani. Dah, alah enek wonge ngono, biyen bisa langu ku. Tau tak kon nglakoni ning dhuwur langitan dhewe. Ya. Yo, Han. Itu. Toto ditak-tak, delan-delan tak terus ditak-tak, ketak-tak. Kendangane penak to, Bel? Sing muni iki lho kaset buri lho. Satu lagu lagi ya. Awas siap.